tetap terjaga. Ya apa warungnya? Ya iya, gaul bok. Ya gaul, sidir maning nangkane main jebule ya warungnya. Iya lah, ini kan warung andalanku. Wis kegebe gumun, sake harus pesen apa? Biasa dong. Biasa, emang kau tahu madang nangkane? Urung. Lo sih urung ngomong biasa-biasa, enggak ya. Lah kowe ketwingi kur cerita-cerita tok nek madang nang kene ora nyengi. Tapi kan kowe selalu tak bungkus nak. Lah gue sing biasa dibungkus nak, sing tak maksud. Walah, ya. Ya wis, kowe kena sit ya, tak pesen nasi. Ya, oke. Oh ya, gua kan wis rampung kudu ya. Dene urung ngodek-ngodek. Oleh panggilan be urung kon ngodek, besok nek wis oleh panggilan lah nyong mangkat. Ih, mangkat. Aja mangkat sit lah. Besok nek kowe mangkat, nyong kencane karo sapa? Hahaha. Wong lagi pengen tumbas sesuatu. Tumbas sesuatu? Tumbas apa gue? Nyong pengen tumbas keris, mulane pengen ngodek. Iya. Ini malah lamun. Iya. Yuk balik. Yuk balik yuk. Ya yuk. Ya mana bayar sit? Bayar aku orang gak duit cek. Ya ngerti, aku orang gak duit. Kau kan rada duit, maksudnya gak duitku. Ujar ku atik duitku, gue yang bayar. Wis, ya bayar. Lagi nyong kon bayar parkir apa bayar madang? Wis kue tenang bae, nangkene ge 10.000 wis bisa nggo foya-foya, nangkene murah-murah. Wis sana bayar sit. Oh iya. Kepriwe, kurang ora duit e? Ora, ujarku nggawa duit semono kurang. Nggene iya nangkene murah-murah. Ya wis yuk balik. Ya. Lagi pengen tumbas sesuatu. Ngalamun baik, orang saya dilamunin ngasuk bengalamin, anggris bocok. Orang guyon bro, orang nanti uang lagi mumet apa? Mumet. Ujar ku wong mumet kursi wong mikir tok lho. Ujar-ujarane nyurang mikir apa? Santai, Bro. Janjane ono apa sih? Jal cerita. Ya ki butuh duit, Bro. Butuh duit. Kabeh wong ya butuh duit ta. Tapi nyong butuh banget, Bro. Butuh banget. Anu gua ngapa gue? Wong duit kok gua ngapa? Yang gua tinggo, Bro. Iya, tinggo. Tinggone gua ngapa? Gua tuku. Iya, gua tuku apa? Tuku sesuatu gua Afni. Men Afni gelem dadi pacarku. Tolong golet nagawean bro lah. Oh, golet nagawean ngomong ya kit mau. Lendarane nyurang ngomong apa kit mau? Ya kowe mau ngomong butuh duit utawa butuh gawean? Ya kowe maksudnya bro lah. Oh, ya tak tidok nah. Kowe nduk mongone Pak Kaji Heri karena lagi butuh tenaga kerja. Kaji Heri sing bojone Bu Kurni, Bu Emi Bu Kurni. Oh, ya. Ya wis, yo tak mangkat menganasit, bro. Hati-hati ya, bro. Hati-hati, wong kasih lunga kok kasih hati-hati. Jangan bisa wagu. We'll be right back.
nyus wangi, wis adus, klambine anyar, topine anyar, jame anyar, wis di duit, kari siki golet keris, go Afni. Nek Afni tak wae keris, mesti langsung gelem dadi pacarku. Siki golet keris emang mengkrewet. Yes, Pak nyonto sing nggih baik. Kena. Oke, mantap. Terima kasih. Ya. Yo tak beli ya. Wis, tidak boleh, Ge, Bro. Sing jenenge tuku keris ya, tuku doke. Kiye, ora uli digawa beli dewek. Kamu itu cukup lenggang kangkung, Bro. Baline, Bro, ya. Dadi ben kerise mabur dewek meng omahmu juga di situ di samping itu ya. Ben kodime ora lungakan keris. Kayak gue lo. Oh, kayak gue ya, Pak? Iya, betul sekali. Jenengmu siapa jenengmu? Jenengku Farel, Pak. Wah, kayak gue Farel? Iya. Oh, ya wis ora apa-apa wis. Oke, siki kowe bali bae nang omah ya. Cukup nunggu engko kerise mangane dhewek. Oke? Ya wis. Ya wis pamit dhisik, Pak. Oke, terima kasih. Oh ya, siap-siap. Mantap. Kelembo kowe. Bocahku ya, arep nglemboni nyong. Bocah kaya kowe jenenge Farel. Ora bakal lah. Raine bae kura-kura ninja. Lagi anak dikirim ya kerisnya mungkin bingung sih. Bocah kayak jenengan Farel. Ois, ora peduli. Tembak. Monggo tembak ke. Tembak. Mas. Pak. Apa? Ini jajannya bakul keris apa tembak? Lah kok ngeruai apa? Keris, Pak. Wong nyong lagi ngeliat keris, mulanya nyong eneh. Lho gue ngerti nek nyong bakul keris. Lari ka dening monine tembak. Ya wis kene jagong. Oke, ku arep tuku keris ya, gunane arep go nembak mbok. Ih. Dening Rika ngerti, Pak? Ya ngerti nyong ge ya. Bakul bukan sembarang bakul. Wis saga aja ndoblong bae milih sing ndi. Sit, Pak. Nyong bagi bingung milih sing ndi. Yes, aja bingung-bingung, Bro. Lho nggih keris bekur siji tok. Nah. Oh iya. Kuwi kan kerisnya melet-melet, Pak. Apa wong wadon seneng sing melet-melet ya? Oke Bro, tenang bae ya. Sing jenenge wong wadon kabeh iki seneng keris. Ya, nek kowe arep sing kepen lurus, ya tuku nang kater bae. Oh, iya. Ya wis ngene gue tak tuku. Wis ngene duite. Ih. Shit. Oke. Okay. Hati-hati ya. Ki bahaya banget ki. Tenang bae, Pak. Akhirnya ge isuli keris dari teklek naaf di langsung jadi pacarku. Mesti ke Afdi tek tukuk nak keris seneng banget. Men supres tek umpet nasid lah. Afni. Ana apa, Sul? Dik. Oh ya, Afni ndi, Dik? Afni nembe mangkat miki, Sul. Nembe mangkat. Mangkat meng dilik? Meng Taiwan, Sul. Ana panggilan kerja. Apa kau orang ngerti? Hanya untukmu.
Eh bro, jeneng saya suwe jarang sing makat ngaji ya. Iya, ibadah pada kuburan. Iya, wah gub banget ya. Ih bro, kuwi si siapa? Iya tak, giling tak. Hei bro, ngapa nang kene? Malah orang mangkat ngaji di kuliah tiga nang Pak Iim. Sorry bro, nyogi galo bro yakin. Galo? Galo nang apa nu? Ditinggal merantau. Jabang bayi, kowe jaman semana sih galo-galo baik. Anu ditinggal merantau mengendi? Ditinggal merantau kerja. Soalnya dia harus nyiapnya sesuatu, argo nembak. Ya kan ditinggal merantau nang luar negeri. Yeah. Wong sing jenenge ditinggal merantau kan ana wayahe bali. Kaya culi ditinggal mati ya. Iya, lho seorang balek. Lah kowe alibata be urung ngapal galo-galoan barang cinta-cintaan barang. Yo jenenge be masalah ati, Bro. Kudu diperjuangkan aku seneng karo wadon lah. Bro, ora usah gembel-gembelan main hati barang kaya gue kaya lagu lah. Al-Kafirun be diapalno kowe kan urung ngapal, Bok. Mulane kowe ngaji dadi ora galo, Bro. Ya nek arep galo sapa sing ngerti masalah ati, Bro. Masalah ati, ge. Sing penting ngaji. Badan ada kuis langka, sing mangkat siki kuwe melu-melu kaya gue orang mangkat. Dan nyong kan ge, orang mangkat paling pirang wengi dok jal, ge dok boh. Ya wong kowe gara-gara galau dok lah. Ngaji ngapa? Main anak batin aja tak. Ge. Jodoh pasti bertemu bro. Ge mending ngaji, nek ngaji, wudu, ge mari galau nek. Ge bro, kowe rawuh sama dari nyogi galau, ngerti galau beurung. Mulane sepit, nembe ngerti rasane galo kepriwe. Cepat kepriwe, wong lara, disendhek dok lara kok sepit, ya bro. Bro, mulane mendekatkan diri mengaring Gusti Allah ngaji, dadi ora galo kowe. Weh, gungu. Sgeh. Kowe marai nyong ngaji, kowe jane wis ngaji apa urung? Dene jam semene wis bali. Yo ngaji ya. Iya. Ngaji. Lah dene jam semene wis bali. Ya wis bali kenene, cepet apal tuli kowe biasane kasing ora apal-apal dari suwe baline. Wong siki ora ana kowe, dadi baline gasik wis pinter kabeh. Oh dadi wis bali. Ya wis ana bali. Bali. Wala wong delingne bener-bener malah kaya kowe ya. Yep. Oh, aja ngasih delingne nang malaikat kowe, yuk, Bro. Polisi sana. Af, kapan kowe bali ne Af? Masa ya ngane wis 3 tahun kowe urung bali-bali. Nyong wis nuku kena sesuatu sing kowe kepengin. Bali Af lah. Af. Jane kowe kapan bali ne? Aku wis ngenteni 3 tahun. Aku nambah pirang tahun maning ngenteni kowe Af. Kur aweh ketok pirang temen kok boleh bali suwe banget. Homsu? Af, suwe temen kok ora bali-bali. Ya sih kan ngemis bali. Yakin gue sih gitu, jadi tambah ayu, tambah putih. Ya. Lah, biasa baik lah. Ya bis ya, sir, jalan-jalan. Aku suka banget kira jalan-jalan ngerap kowe, kangen. Aduh, kerja udah tegawa maning. Nyatar tegawa langsung tegawa, malah ketinggalan. Oh ya Af, sit ya, entah nih sederhat, ana sing ketinggalan. Apanya sing ketinggalan? Wis, kok cukup gak bawa awak baik? Yuk, jalan-jalan ya, langsung. Ya bis, yulah. Seger ya, yakin nang desa? Ya seger banget lah. Mulane kowe aja merantau-merantau maning nang ana, desa wis seger kaya kene. Awane sejuk daripada nang kana, perantauan panas nang desa. Ya, nyara merantau. Tapi ge, nyong kangen karo tempe sempor, nempe yuk. Oh, tempe sempor? Iya. Yuk. Lebih nyata.
enak ya, yakin kangen banget karo tempe gue. Ini baru makan semua enak, Cel, apa enak? Ya, enak. Enak. Anget karo sambal kecap. Enak banget. Oh iya, Kisul. Aku pengen ngomong sesuatu. Ngomong apa, Af? Pokoknya gitu ya. Aku kira rasanya lagi bahagia banget. Aduh. Apa Af nih, Fir, penembak disit ya? Tadi ya. Nak nambak, nak banyak, mending nak. Nak mau apa, Af lah? Boleh ngomong ke berapa? Lah, mau nyapain Siki kok. Selalu merasa sabar. Mending nang rumah baik. Siki nakene enteng nasib baik tempene tambah ngomong nang rumah ya. Oke. Ya sudah. Oke. Aduh kesel. Ini. Kesel tapi seneng sedina bisa mlaku-mlaku. Aduh, walaupun nang desa, tapi kan seneng rasane wis terbayarkan rasa kangenku. Ditinggal poe kepingin nang kowe merantok. Oh ya, Af. Tek panpanaken ujaru ket mau, Be. Kacamatane anyar apa ya? Ora ku ki wis suwe. Wis suwe kok priwe lah. Anyar gue mesti. Ora yakin lanu keton anyar apa? Ya ora sih. Tapi dene dipandengi baik. Asem lah, wong kacamata nang ngarep mata wong ra dipandem bae. Wow, ujarku anyar. Oh ya, Af. Sit. Kuenteni kene sedelat ya. Aku tak balik gisit. Sedelat. Pokoke nek nyurung balik kuwi jalunga gisit ya. Iya, arep ngendi? Wong mau nyung arep ngomong kok, jare ngomong nang omah, ki wis nang omah gari kuwi lunga. Ya enteni sedelat tok. Nyuntek balik sedelat, pokoke nek nyung urung balik kuwi jam balik ya. Cet. Aduh. Kunciku ketinggalan maning. Baliklah. Mas. Oh ya, Af. Kunciku ndi ngene? Mau kan tek titip nang kowe. Iya, wong kowe gena ora mlayu bae. Oh, ya wis ngene kuncine. Oke. Kuwi sapa, Yang? Af. Ki sapa, Af? Lah, kia si Martek cerita kena. Makanya ngomong, nek lagi bahagia banget. Lah, masalah kia nangke nih, kia nyus de tunangan. Dalamannya harus bojo. Hanya untukmu.
balik maning nang cingireh. Oke. Mantap. Oke, agar akhir film anak promosi terus kaos Men pada toko kabeh, oke? Okay? Iya, betul. Bagian promosi. Oke, okay, matur suwun kabehane nggo sedulur lanang, nggo sedulur wadon, nggo sedulur cilik, nggo sedulur gedhe. Pokoke sing ado sing mengana wis setia nontoni video kiye karo sing wis tuku, matur nuwun banget. Iya, matur nuwun. Pokoke sing urung tuku tenang bae. Cingire selalu bakal menghadirkan merchandise-merchandise sing keren. Iya. Sing desain anyar, okay. Sing desain lebih anyar, pokoke aja kuatir sing urung tuku. Sing wis cukup matur nuwun. Oke? Okay? Oke. Okay. Kok kamar jajan. Jebule. Kok bayaran enggak bisa bisu. Kok kamar jajan sale sing ngira kurang sing ngira bisa ya. Betul. Kok kae intine. Oke. Mung ngepo. Dan aja kuatir sing pada komen nang videone sing ngira anak hadiah giveaway. Sing komen pertama nah, kurang ngerep di eja ya deh orang udah kalah di dodolan malah gratis gratisan boleh pamer di dodolan kita sih bayar goblok kan duitnya pada akhir latihan ngerep kalah gobel gue ngomong kau sih ngerep bisa kirim ke seluruh Indonesia dan luar negeri bisa gue oke terus COD juga bisa bro bisa gue Kebumen Kota dan lain-lain goblok bisa asal Kebumen di luar kota juga bisa iya bersama konsul, todos, dan lain-lain bisa COD ke luar kota nah. Ada minimalnya pira, jel ya, selusin, iya. Tergantung iya. Tergantung selusin, intinya enggak selusin, enggak masalah sih penting gelem, iya, oh, naik konsul ya yang penting mukul nyongtok, todos, bergelem bisa lah, yang penting gue bro, yakin temenan halo, besok manggung bro, bukan asik kami ngundang manggung bareng nyanyi-nyanyi oh, Cingire. Iya, Cingire bisa nyanyi loh, berani. Yo, jangan nyanyi ya. Nyanyi terus siapa lagu tang yo. Yo. Ne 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 bisa apa tuh? Bro, ajak lan. Oh ya, nggo teman-teman nggo kanca-kanca sedulur-sedulur Cingire ya, sing arep ngundang Cingire band, arep ngundang Cingire kondolan, boleh langsung saja kontak di sini ya, langsung saja di WhatsApp nanti adminnya yang balas-balas-balas. Nanti sing penting ana gue. Oh ya, lokasi juga boleh sing iya betul. Mikwis promo kaos juga. Kene juga menerima gue. Maksudnya sing garep panggilan mikwis ngeband. Yes. Karo sing garep jenengane apa, Bang? Promo-promo iklan Bu produk bisa engko dikirim nah ana datane ana apa jenengane, Ang? Ana proposal. Gue proposal jenengane. Aku mikwis wis kelingan janjane ning ngono takon Ang, main ngeling Ang sing tukang proposal sih. Kayak gue bisa. Ngomong ya. Bangsane masalah fee nih, kan dijelasna lah. Tenang baik. Luar kota bisa, asal sesuai. Kota luar bisa. Akeh sing request barang jenis bangsane luar Jawa, yeah. Insya Allah mudah-mudahan bisa. Amin. Sing penting ya gue ngo hubungi baik lah. Sing penting penting kayak bro. Iya. Oke. Oke. Kisi sini ya. Terus mati gue ngasih mati. Oh, temenan? Iya wis. Orang? Hah? Iya. Salam-salam gue bingung ya gue jir war jadi terus terus kan mau wis oke okay, seperti itu bro ini aku Farel kita ngomongin Doni kan bro kayak gue ya harganya karya bangsa pemening karya ini gue nomor siji bener kisim suara domona dimana-mana tempe enak orang salam cingin ya cora sirang ya bau dewek matamu nama aku Farel Farel Parel sat suwit tubun. Kan ngidoni gitu, kan, Bro. Jal wae sing ngiri kepindho nganti ora. Lajis iki kok lajis. Nyon jalu duwite dhewek malah kaya ngemis. Aku ngajuk nang kelembonan lalu. Ya. Tenang tenang gak tok ya. Gotot dot. Iku contoh aku ngajuk kelembonan lambemu sing lamis. Cak turung dibalak nasi pira-pira pedih.